Ceketer. Iki truk lawas kok ya ceketer. Gretek. Yo, gak masuk siji, gigi dimasukkan. Hop. Yo, gigi satu dimasukkan. Hop. Ah, wis, ayo gas. Cul yo. Oh, lek mah. Weh, lek ndang to, Bel. Lah kok ayu lho kuwi apa ya wong setruk lek kaya ngono kuwi. Delok to bacaane. Ora apa-apa lek mah, lek waca. Ora apa-apa. Ora. Engko ya dikethoki videone. Delok to kaya ngene iki apa yang ngira lek setruk, bacaane ya Allah, Bel. Delok to. Wah, Ya ora apa-apa nek peningkatan. Iki dikene ya. Hah? Dikirimi jaket. Oh, jakete lek ngowahi lek ngirimi penggemare. Wah, penggemar kaya. Masire arepe ndek alun-alun tias ra teko-teko, bedae renek. Nah, terus wongipun sida marah rene. Urung. Bel lek ngene iki apa ya wong setruk. Ndang yo rada rene. Yo, lha iki mlaku dhewe ning pinggir dalan ndi siji ngono. Heh. Andra, ayo. Ayo, jalan mbahmu. Jalan cantik ora Mbah ki. Mbah Bel cantik ora Andra? Ndang ayo. Semangat. Semangat. Semangat cek tae. Lah kuwi bestine. Barang ae. Bestine. Lah ngono ki apa yo ngira lek wong stroke. Beh, ayo Bel becak rene. Ya. Terus belok rono ya, belok rene. Belok rene yo, belok rene. Iya no, belok rene yo. Lah kaya ngono apa yo ngira lek stroke. Yo, terus. Ora apa-apa, Mas. Katut titik kok malah mlebu hidup, Pak. Atret. Terus atrete balik rene. Yo atrete berarti ini. Madepe malih rono. Yo atret. Yo. Direkan ning alun-alun ning Kancap. Ya, pedae ra duwe kok ya. Biasane. Urung teko ya, yo. Terus atret. Oh, atret. Yo, terus. Yo. Atret iki yo lurus. Nah, kenceng. Utit. Oh, maju nih no. Maju. Terus maju. Maju. Maju nih sih. Oh, terus mundur. Tit. Hop. Nah, rada mundur titik. Tit. Nah, wes, iki gayane ngono. Rada titik. Tit. Titin balik terus. Iya, iso atret iso maju. Oh, lemah sampean gowo. Ya, oke. Wis. Iki dilurus. Matur suwun ya. Iya, lemah. Iki dilurus nih titik. Nah, Raja Rono. Iki seolah-olah aku iki supire. Iki kowe penumpange. Ngono ya. Engko lek belok kiri, belok kanan. Engko lek nek jublangan, junggang. Engko lek rating kanan tangane dene. Lek rating kiwa. Kiri. Yo. Wis yo. Ceketer. Iki truk lawas kok ya ceketer. Gretek. Yo, gak masuk siji, gigi dimasukkan. Hop. Yo, gigi satu dimasukkan. Hop. Ah, wis, ayo gas. Cul yo. Rating kiri. Oh, kuwi kanan. Rating kiri. Nah, rating kanan. Belok kiri. Belok kanan. Awas juglangan. Lho kok meneng ae? Wes gas nek. Gas pol munggah. Remset. Gas nek. Belok kanan. Belok kiri. Awas juglangan. Lho. Ya wes
jeng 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 jeng. Reteng kanan. Reteng kanan tangan yang ini. Reteng kiri. Yo, iku yo wedhus lho. Ye, ngono lho. Ya wes, yo gas nih. Direm. Jungkel kau. Ya nah, wes saiki ngene. Ya latih ae. Lho, nang kiwa. Kuda-kuda ngene. Sik. Rada maju titik sing ngono. Set. Sing kono mundur. Set. Yo, ngene. Nah. Iki jajal ayo. Terus alon-alon ganti tengen ngene. Yo, sing tengen maju. Nah, tuh. Dun. Lho. Tiba Yo lek tiba gocan kene wis gocan. Diboneng kok. Ngene iki monggo napa piye kaya. Wis rene wis majune wis gocan iki. Majune. Maju jalan. Teng. Oh, berhenti gerak. Jalan di tempat, gerak. Jalan di tempat, jalan apa gerak kok? Jalan di tempat. Jalan. Gerak, yuk. Jalan di tempat. Iya, jalan di tempat, jalan. Ayo, jalan di tempat. Jalan di tempat yo ngene ora mlayu. Nah, yo ora sam lagu. Lah yo 1 2. Nah, wis jalan di tempat. Yo, terus. Berhenti gerak. Wes iki kan wis numpak motor emang mati di starter nih. Ceketer. Latret suarane piye? Garo. Entit yo, cekrek yo. Entit. Ayo atret neh. Entit. Lho. Kok miring-miring gini? Kenceng. Aduh, terus atret. Awas, hati-hati. Aduh. Terus. Atret terus. Hop. Nah, saiki tanpa gerak. Nah, yo. Maju yo. Nah. Oh. Disapi sik. Tanpa gerak. Yo, maju. Lurus kenceng. Ayo kenceng rono, yo. Tengen. Nah, terus kiwa sik. Kiwanya dulu. Kiwa tengene keri sik. Yo. Teng dung. Tengen. Terus kiwane. Kiwa lagi. Kiwa, Mbak. Enggak boleh. Iki latihan no. Loh. Kiwane. Kiwa. Enggak oleh, Mbak De. Ayo ting. Nah, ting kene. Yo. Aduh, berat iki. Wes gocan kene. Yo iki soalnya kan. So. Contoh yo. Contoh. Ye, umbele dirai. Babaye wis tua, malah dijilat. Wes. Ora. Sing kiwa, wes terus. Aduh. Sana sing kiwa ganti. Sing sakit. Dirolu. Wes.